Nyuwun pangapunten ingkang mepet wonten ing iring kula menika dipun paringi asma sinten? Sinten, Mbak? Nggih, dipun tepangaken nami kula Umi, Pak. Oh, Umi Afifah nika nggih. Nggih. Wah, ingkang seneng meksos-meksos iki wis jenengmu wae dasar nggih. Suarane apik, piyayine tur nggih nyandang besus. Wah, jan. Apa nok? Ayo, aku ora iso ngarani. Sing paling penak-penak disusuke kanggo para panitia ingkang wis mempersiapkan iki sangat luar biasa. Nggih, anu nggih, Pak. Keremenane yoga-yoga mawon. Lho, yoga-yoga ora mbok gagal wong kereman kok. Sing penting panitia. Oh, keremanane yoga-yoga kuwi werna-werna, sing ngendang pengen iki, sing enong pengen iki. Werna-werna. Tapi anu mawon lagu kebangsaan Madangkara mawon. Oh, ana lagu kebangsaan. Nek ngono aku ora iso piye-piye wong lagu kebangsaan. Nggih. Lagunipun Podang Kuning. Oh, alah ya. Podang Kuning. Ya apik kowe mesti penonton, cocok nggih penonton? Cocok wae. Jumeneng napa lenggah Mbak kula mboten ajeng anu. Nderek jenengan pripun? Oh, ngaten. Nggih. Nggih, jumeneng men kajenge penonton sing wonten wingking mriko. Mriko, wis entek to. Ngerti sing arep wayang aku. Iku pedalange elek iki mulai-mulai yo mulai-mulai. Nggih puter, Pak. Jumeneng niki, Pak. Nggih, nggih jumeneng. Waduh. Monggo. Natian wujud temong beksi agawita lineng Nano nane neno nano. saged ngoten jenengan. Aku ki biyen nate laris no. Apa nggih? Seminggu kuwi ngedur ming libur Sabtu karo Minggu. Niku tanggapan? Kuliah kuwi lho PGP kuwi kuliah praktek bendina kuwi. Wah, laris aku kuwi. Halus manis nangsa Alamatnya pundi to jalan ingkang dipun dilenggahi pundi? Pripun? Jenengan niku asline pundi? Kula aslinipun Ponorogo. Wah, Kota Reok. Nggih. Waroke akeh kono. Waroke akeh. Terus? Ya ora ngomongke nek kono ki Kota Reok akeh waroke, ora ana terusane, ora ana der-derane iki. Aku mung ngomongke ngenai informasi. Biasa golek isi podang kuning. Salah, mboten ngoten, Mbak. Lah pripun? Golek isi podang jenar. Oh, ngoten tak kira kuning. Ini tuh ya jenar ya. Jenar. Nano neno Hiba bunga engah tik tung tung. Iya, siap. Tiku nyandeng bisa tombo katur sinten Mbak Podang Kuning menika niki katur sedaya
sedaya masyarakat Jaten. Oh, nggih. Nggih. Niki dangdut napa langsung dangdut? Derek kula mboten ngerti garape niku. Nek kula ajeng ngarani mangke ndak kleru, ndak dikira. Anu kok 3 per. Langsung dangdut mawon nggih. Oh, nggih. Langsung dangdut mawon mboten napa-napa. Tata dangdut goyangane. Esok awan ning omah wis uyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng piteranganku goleki ora Sembah nuwun nggih. Wah, saiki akeh bocah sing baut-baut swara tur swarane apik, gandare ya apik. Ora kaya jamanku mbiyen pol tumpil. Ya, ayo Mbak sapa iki asmane? Waduh. Nggih, sugeng enjing. Nggih. Kula Lintang. Wah, Mbak Lintang. Mbak jenengan saged nganu napa? Alat napa?
Kula niki beto cuk, Pak. Oh, cuk. Oh, nggih. Wah, Nggih, cuk. Wah, ukulele. Ukulele nggih. Nggih, Ukulele nggih. ukulele. Nggih. Ah, ukulele Coba, jenenge. coba, Coba. Ngecok kula niki. Nggih, ngecuk. Oh, nggih. Wah, lagune napa, Mbak? Tadi nggak pernah komik toh ya. Pak Gendut, nah Halo. iki mikir sing betane Nduk Umi. Oh, nggih. Ini Mbak Lintang sing ngecu. Wah, iki sangat luar biasa. Dalamnya Karanganyar nggih. Wow, Karanganyar ini sangat luar biasa. Potensinya sangat luar biasa. Mula kuwi aku ora getun manggon nang Karanganyar iki. Lah Karanganyar. Napa, Mbak? Wah, ukulele. Ayo guyu nggih. Oh, ayo guyu. Nggih. Wah, luar biasa. Tes. Wih, lu takbiran. Umi gawe cek-cek no. Ah, weh. Icik-icik mi. Dinake anu. Wah, iki sangat luar biasa apik iki. Oh, ombul. Wis temen ngono. Pengendange kuwi nang Ayo guyu. Ayo guyu. Yo. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. nggih. Kembang turi yo mesti polemah. Lagu ngoma aja karo mlayu. Kaya cong wandut iki. Seneng ati Nyat langen ing kalangiwan nagar panamuncar. Adicuni. timbang Rene lho. ayo padha guyu. Suasanane kok meriah. Guyu. Ayo guyu. Iya ya, iki kowe. Yen guyu lah aja seru-seru. Ayo guyu. Guyu meneh. Aneh-aneh. Yen guyu lah aja seru-seru. Layang-layang yo mas mengudara indah warna-warni. Bengong suarane. Nonton wayang dalang kisah yang kuntati. Ngapunten, Pak. Madangkara sukses selalu di hati. Hayong guyu. hayong guyu. Yen guyu lah ojo. Dong guyu ngono lho. Hayong Yo guyu. Yo. Apik tenan. Wis kaya cong wandut ngene iki. Wah, Pripun? apik no. Sip. Saya mboten kemutan kalih kula. Blas aku ki. Jenengan jahat Jahat. sekali. Wah ngapunten no. Wah mben masalah iki kowe jek SMA, saiki wis SS apa iki? Kuliah saiki san ya. Oke, kula setunggal kelas kalian Umi. Oh, wis mahasiswa kowe mbiyen kan jek umbelan ngono umbelen kae lho. Dadi aku ora ngerti ya Allah ayune kaya ngene. Terima kasih. Liyane nok liyane. Nah ini nggih jangkrik genggong. Oh, jangkrik genggong. Jenengan sing Hah? Aku jangkrik. mboten Mas jenengan niku Aku sing sing jancuk. jenengan sing nyanyi. Mboten hafal kula. Kode kok kula iso. Wis ngono wae. Angel. Nggih. Pripun niki siase? Ya mau jangkrik genggong ki mau pisan kas. Nggo tombo nganu men supaya ada suasana yang berbeda di pertunjukan malam hari ini. Kendangnya Cak. Jangkrik genggong. Oh, jangkrik genggong toh. Nggih. Na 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 gajah melingmu ajar kenal karo aku lelene mati dikepok nganggo balesane. Oh iya iya.
bareng-bareng. Ah. Ayo ngono. Mosok duwe turu. Wah, luar biasa. Tepuk tangan untuk Mbak Lintang. Wah, kok bisa.